marabesang semara bangun sapatumpo kundang kancing pangklong kepapak obor sewu dineri palungguhan samangke paduka pepunden kula penemban Manik Sasmita kepareng ngayomi dhumateng negari Ngastina anak Prabu Duryudana ndak sawang saka kaduan negaramu prasasat kaya ketaman Badra Irawan Badra rembulan Irawan mendung satemah surem ilang wibawane pun Bapa Resi Manik Sasmita sing bakal dadi cagak kinarya tuwak aja nganti rontok kawibawane anak Prabu Duryudana anggene ngendhaleni negara Ngastina nadyan kados pundi kemawon Bapa Resi tetep wonten ingkang dados klilit mungging netra satru mungging cangklakan mungsuh bebuyutan hanenggih kadang-kadang kula para Pandhawa aja sumelang rasamu anak Prabu. Aku ngerti namun temawali-wali angger Duryudana sakadang Kurawa mbudidaya cornane Pandhawa parandene gagar wigar. Ripalungguhan iki aku bakal mbuktekke kasetyanku marang panjenenganmu. Aku nyuwun wektu sakjroning 7 dina. Aku tak nyuwun pamit budhal ning negara Ngamarta.
yen baliku ora nggawa sirahe para Pandhawa ora nyangking ndase para Pandhawa welehna Ki Resi Manik Sasmita Rajala waran dena becik besok mendemo baris baris prayitna ya saranta wonging Dwarawati tinumpes panikwawa Pandhawa yen ora luput kang dadi panyawangku putra Madukara Bambang Wisanggeni ya pancen dasar kepara nyata Wadaryudana aku ingkang sowan ning Pendhapa Agung negara Ngastina para gagi babarna ana wigati apa Wisanggeni yektine waleh-waleh apa anggonku sowan ana ngarsamu Wadaryudana iki yektine mung nuruti apa kang dadi pandriting para kawula Ngastina tangise para kawula ing negara Ngastina iki sing rina wengi rumangsa kesiksa batine merga ora ana tandha-tandhane para pangarsa praja anggene ngayomi marang sagung para kawula dasih ing atase para kawula nandhang karuna larangi sandhang klawan buga parandene pajek malah saya diunggahake satemah paribasan nekak gulu durung rampung teka semono apa wae kang dadi panjangka tumrape para kawula ing hanjok marang pintering nalar lan ugi luhuring budi pekerti marambah makaping-kaping tansah dialang-alangi dening para penggede negara Ngastina supaya ora ana wong pinter kejaba Sata Kurawa ora ana wong pasis kejaba mung pejabat Ngastina kawula ndok ajari dimen dadi kawula sing bodho kawula sing goblok yen dadi kawula bodho lan goblok tan wurung ora bakal ana critane wani unjuk rasa nuntut marang pamarentah negara Ngastina iki perkarane wong Ngastina Wisanggeni kowe wong jaba saka negara Ngastina parandene arep nang endi Wisanggeni parandene arep campur tangan tumrap lelakon iki kowe dudu wong Ngastina saru dinuru Lamunta melu campur tangan kok sik kok iso panjenenganmu kandha Lamunta aku dudu wong Ngastina mongko aku ki yektine trah Ngastina mergo aku putrane Kanjeng Rama Arjuna malah ripalungguhan iki aku tak genti takon yektine sing duwe hak wewenang kamukten negara Ngastina iki Pandhawa apa Kurawa yen pancen sing duwe hak kamukten negara Ngastina iki Pandhawa kenapa sing dadi ratu kok Wadaryudana yen pancen Ngastina ki hak wewenange para Kurawa dasare apa wewatone sing kepiye aku pengen ngerti lekna mripatmu jerengen gobokmu Wisanggeni iki pujangga kraton Ngastina Manik Sasmita kang dadi aranku sing ndok karepake apa penemban cetha Lamunta kowe bocah sing wuta karo sejarah kowe tak kandhani negara Ngastina wiwit bubar tatanane rusak kang dadi aturane
Merga nalika semana ya kuwi Sang Kresna dipayana ya Prabu Abiyasa seleh keprabon. Banjur misuda Prabu Pandhu Dewanata dadi ratu kuwi klerune Resi Abiyasa. Mangka cetha Pratila Lamunta putrane Resi Abiyasa ki ana 3. Sing pambarep ya kuwi Sang Destarata, angka 2 Prabu Pandhu, angka 3 ya kuwi Yama Widura. Manut paugeran kudune sing dadi ratu ya anak mbarep ya kuwi Sang Adipati Destarata. Kenapa kok malah nglerek marang anak nomor 2 ya kuwi Pandhu. Cetha Lamunta tatanane wis dirusak, wis direka daya jaman semono. Sing darbe hak wewenang kamukten Ngastina sejatine ora ana liya kejaba Sang Adipati Destarata. Upamane angger Duryudana sing dadi ratu ning kene memper merga ki putrane Sang Adipati Destarata. Ngerti ora kowe? Yen pancen Resi Manik Sasmita duwe gagasan lan dasar kaya mengkono aku tak genti takon. Sarate wong dadi ratu ki apa lan ana pira? Sarate wong dadi ratu ki 1 wibawa, angka 2 wicaksana, angka 3 prasaja dene ingkang angka 4 ya kuwi santosa. Santosa ki tegese piye? Santosa lair lan santosa batin. Santosa lair ratu ora kena cacat. Aku tak takon. Simbah Destarata kae cacat apa ora? Cetha Lamunta kae iki Caca Netra Calahina merga kancane Nanang Merem. Yen Ratu Caca Netra Calahina kira-kira entuk dadi ratu apa ora? Metu njaba ngejak rame kowe. Ayo. Patih Harya Sengkuni. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh nggih. Nadyan kados pundi kemawon. Wisanggeni dumugi wonten negari Ngastina ngibarate kaya iwak kecemplung wuwu. Mang perintahke para Sata Kurawa mateni Wisanggeni. Yen Wisanggeni mudhar Janaka ngengleng Pandhawa liyane melu ngenes ngesaken dawuh. Lang nyawamu. Wah. Ah. Ah. Wah. Ah. Wah. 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 Hey. Ah. Wah. Hey. Wah.
dendam sumuluk amatangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngangkrangan Bambang Wisanggeni aku Ramaido kowe bocah pinter kowe bocah digdaya lan bocah kendel ning emane kepinteramu ora ndok lambari kanthi tata krama ingkang prayoga mula yen ndok bacut-bacutne tan urunga pepundhenmu Pandhawa ingkang lingsem ingkang bakal kuwirangan lan isin sakarepmu lemu kandha kelawan Wisanggeni ning kowe ngiluwa karo githokmu dhewe Penemban Manik Sasmita kowe iki wong endi tur wujud wingi Brahmana pendhita sing kudune dipundi lan ditata dipundi pangandikane ditata ing resolah bawane ning ya gene kowe melu-melu kecipratan tumrap kamurkan lan kanistane para Satakrawa kaya ngono kowe mbelani kena ning watone manggon ana nggon bener ing atase wong kleru parandene kowe melu-melu ora perlu kakean gunem sing tanpa guna cekak cukupe ora minggat saka kene sebul dadi glepung buktekno ora minggat tibane gelap sayu tombuh tibamu wah gelap sayu to wah hey Pandhita karya wangsit pindha kumbang ajaping awang wah Penemban Manik Sasmita aku nekseni dhewe marang kaprawiranmu ingkang ngedap-ngedapi nadyanto Wisanggeni kae duwe kaprawiran ingkang mrajaling akerep parandene bisa ndok kendhangake Penemban. Ya. Ora mung si Wisanggeni,
yen Pandhawa lanyu-lanyu arepe njawil kamukten negara Ngastina musuhe Manik Sasmita keker bagi sewu. Mawi nam mestu ramyang jagat witan moyo-moyo jagat kulon yekti dudu sunari Surya Candra ndarum yang Kartika nanging gumelaring kahiwangan ngundarandir bawana ya ing kahiwangan alang-alang kumitir kono Jawata ingkang wujude putran Benta gedhe pangaribawane mawa cahya hanengge sang hyang padha wenang ingkang nalika samangke katungka sawanipun ingkang wayah arga dahana nenggih Bambang Wisanggeni ingkang repepeh manembah Manguswapada cah niyah ning talaga kadi langit mambang tang pasulan upamaneka lintang tulya kusuma ya sumawur Astungkara sidam sekaring bawana langgeng ulun waspadake ingkang munggah ana kahiwangan alang-alang kumitir putu ulun arga dahana Bambang Wisanggeni padha winantu Basuki anggenmu prapta kula
Muni nggih Yang Pukulun. Awit saking berkah pangestu Paduka Wilujeng Niskalane ring sambika langgen kula sowan sembah pangabekti kula mawan tuwa-tuwa kunjuk sandhap cenila Paduka Sang Adi Pukulun. Ya wis anggeni ndak tampa gawe bombong ing rasa. Sumengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita semune nggembul kelawan wigati. Ana apa nggir wis anggeni? Aduh, Yang Pukulun. Nyuwun pangapunten. Menawi para Sata Kurawa tansah ngumbar dumateng murka, nyebar dhateng kerusakan menika sampun dados watak wantunipun. Nanging kula rumaos gumun setahun jembleng sarendeng ing atasipun prakartinipun Kurawa nista kados mekaten parandene wonten Brahmana sepuh ingkang anggadhahi kadigdayan ngidap-ngidapi ingkang ndekengi wonten sakwingkingipun para Sata Kurawa. Mongko ripalungguhan samangke kesangeten nenggih Wa Prabu Duryudana anggenipun ngidak dumateng rasa kamanungsan tumrape para kawula ing negari Ngastina parandene patrapipun Wa Duryudana kados mekaten kok dipun ombyongi kaliyan pendhita ing naminipun Resi Manik Sasmita. Bab menika andadosaken tuwuh tandha pitaken mila kula sowan wonten ngarsa Paduka Kanjeng Hyang Pukulun. Hong Ilahing awik namastu namasidam wis anggene wuruhanana. Jeneng kita aja gampang kaget lan gumun mulat gelaring lelakon lan sipate para menungsa. Merga kabeh mau yektine nyakra manggilingan anut kelawan lakune jaman. Kulup yektine jaman kuwi dipérang dadi papat ya kuwi jaman emas, jaman perak, jaman tembaga lan jaman wesi. Ingkang sepisan ya kuwi jaman emas iku anane mung tentrem lan rahayu. Racake sipate menungsa isih tulus lan suci, durung kalepetan kamurkan lan dosa. Mula anane mung bagya lan mulya. Ewadene sakwuse jaman emas sumisih ganti jaman perak. Kautaman isih ngrembaka nanging angkara murka nadyan mung sithik wiwit ana. Sakwuse sumisih jaman perak banjur ngancik jaman tembaga. Antarane kautaman kelawan kanistan bobote timbang. Tegese ning endi ana kautaman ya mesti barengi tuwuhe kamurkan. Dening kang angka papat ya kuwi jaman wesi. Kautaman wis kegiles dening kanepson lan kamurkan. Manungsa ngakune ya mangeran karo Gusti nanging sejatine iki mung dinggi kudung lan amping-amping anggone mangeran marang donya lan derajat pangkate. Nanging ngene ya wis anggeni. Gandeng laku ning jaman iku nyakra manggilingan kaya dene ubenging roda. Mula yen jaman wesi wis sumisih bakale bali marang jaman emas meneh ingkang kebak kamulyan. Nadyan to lumakune jaman kaya mangkono yektine kabeh mau gumantung menungsane dhewe. Merga pangeran ora bakal ngowahi lelakone titah yen titah dhewe ora gelem gumregah anggene ngowahi kelawan nasib. Ewadene suwe lan orane lakune jaman papat mau ditemtokake dening titah. Kari menungsane pengin jagat iki rahayu apa pancen ngejak rusak-rusakan. Sing gunggung kumpule lakune jaman mau diringkes dadi sedina sewengi. Lakune jaman diringkes dadi sedina sewengi tegese yen bengi kahanane saya peteng lan dedet mesti wanci awan enggal tumeka satemah dadine padang tetrawangan kebak ing reh kamulyan wisanggeni. Caritane satriya linoeh kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti hayuning kayun pinesu tapa brata. Aduh Pukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Sedaya dawuh Paduka badhe kula ginakaken kinarya garan sarta pepakem anggen kula netepi dumateng kadarman. Bambang Wisanggeni.
ulun wis bisa nggagapi lamun tok adreng lan kenceng tekadmu anggenmu njejekake adil lan bebener ing negara Ngastina. Mula kang mangkono maju lungguhmu. Ndak paringi wujute kapika manik delima. Tampanana mbok menawa iki bisa dadi lantaran anggenmu ngayomi sagung para kawula dasing wewengkon negara Ngastina sanggeng. Ayu lamrah, ayu sanggeng. Mangkahang grus-rusa sumbar lindu ketara bumi gunjing ora mudar-mudar kapok-kapok kowe Bambang Wisanggeni. Aku ora bakal bosen lan jeleh anggenku teka ana negara Ngastina sadurunge pendhita Murang Tata iki oncat saka bumi iki. Karepmu piye? Rawe-rawe rantas malang-malang ndak tatas. Nadyanto iki brahmana sing kudune dipundi-pundi lan diaji-aji. Ning gandeng kowe melu ngumbar kanepson. Ripalungguhan iki aku sing bakal ngajar karo kowe. Njaluk getakne apa piye kowe, ha? Wah. Den candak mustakane nenggih Sang Resi Manik Sasmita dening Bambang Wisanggeni. Den sampluk mawiyasta ingkang wus ngregem ali-ali Manik Delima. Mangkono kobar dadi awu babar Sang Hyang Girinata. Niat langening kalanggan aglara panda muncar pinon lir kekonang babar pisan ora nduga mono jebul sing ngombyongi lan ndekengi para Satakura malah simbah Bathara Guru. Iya pancen kaya ngono Bambang Wisanggeni lan aja kleru yo nggih. Nadyan kaya ngapa lan kepiye
pancen ulun mung bakal ndadar marang ketrimane Bambang Wisanggeni. Ngibarate kaya wit-witan saya gedhe angin ingkang nempuh bandang anrajang watone oyote oyotan probeda kaya tekad santosa hanuju marang rahayu mesti wae trep minangka tandha-tandha karaharjan kaya dene Bambang Wisanggeni. Wis satrepe para kawula ripalungguhan iki sing nangis mbutuhake pengayoman ora ketang mung sak kemprangan dadi ratu ana negara Ngastina dandanana kahanane praja. Jeneng kita wis abusana kaprabon nganggo tetenger utawa jejuluk Prabu Darma Wasesa sing tegese anggenmu makarti tansah gedhekake kelawan dharma. Dharma tegese makarti tanpa ngarep-arep kelawan apa wae. Wasesa tegese duwe kekuatan sing kanggo srana mulyakake sagung para kawula dasih. Samubarang sing wis ndok cekel gunakna kanggo ngayomi wong cilik. Mangkono makarti Narendra anyar katon Ngastina Prabu Darma Wasesa yektine nindakaken sama beda dana denda nadyanta sanak kadang yen perlu pepundhen darbe kaluputan yekti kudu pinatrapan paukuman tanpa beda kalian para sata Kurawa Ratu Ngastina Sri Duryudana sedaya den jeblosake pakunjaran dening Sang Prabu Darma Wasesa. Prasasat kaya obor ingkang madangi petenge para kawula Ngastina. Gumyak suka-suka anakku lanang Bambang Wisanggeni ingkang jumeneng nata ana negara Ngastina. Iya Kanjeng Rama aku nyuwun pangestu. Lan aja nganti kleru anggenku dadi ratu ora mendem karo kelungguhan raidan karo jabatan. Nadyan mung sak kemprangan aku kepengin nata negara iki mulyake sagung para dasih. Ah, niku panggayuh ingkang luhur. Tur dasaripun kanistan kamurkan ingkang dipun-tindakaken dening para sata Kurawa samangke Duryudana lan adi-adinipun sampun mangcemplungaken wonten madyaning paukuman utawi pakunjaran. Mila mbuh sesasi rong sasi setahun rong taun sampeyan yen dadi ratu mesti kula dukung. Pramila saking menika klungsu-klungsu kula badhe nderek udu dadi ratu niku beda kalian para kawula. Yen para kawula niku wenang ngatur karo uripe dhewe. Nanging yen ratu kuwi menungsa ingkang sinampiran pakaryan.
ngatur kendho kencenging pranatan butek beninging swasana praja niku wonten pundhake Narendra. Mula wong dadi ratu niku sanes bebungah nanging amanah. Carane anggen kunentremake negara iki kudu kepiye Kyai Semar? Caranipun nenggih ngendahaken dawuhipun utusaning Gusti ingkang pungkasan. Ingkang suraosipun negara bakal endah lan tentrem lamun sepisan dipun sumbang ilmunipun para brahmana resi ulama ingkang dipun amalaken. Angka kalih adile para pangarsa praja merga keadilane para pimpinan sing bakal nggawa marang karaharjan. Angka 3 ngibadahi para kawula anggenipun tigen mugen pangidepe cipta pasrah sumarah marang purbane Hyang Agung. Angka 4 patuhe para sentana praja lan para kawula tumrap paugerane agama lan pranatan hukum praja kang wis gumathok. Dene ingkang angka gangsal ingkang pungkasan, negaramu Ngastina bakal tentrem lan endah lamun disumbang disurung dongane para miskin sinuwun.